Ya nduk bocah ayu. Nduk. Babar Rubiah. Ana dawuhmu apa, Mak? Ayo nduk leren sedhela. Paring dawuh apa, Mak? Ora paring dawuh apa-apa, Nduk. Iki mumpung disiarke RRI stasiun pemancar ing wewengkon Kabupaten Madiun, Nduk. Iki ora rekaman, ora. Iki siaran langsung ana daleme Pak Jiman Terop. Pak Jiman Terop. Ana ngendi, Mak? Ana Jalan Kanigara Sela. Iya. Mula iki sadurunge matur sing akeh-akeh nduk ayo ndudah mutiara kependhem. Ngaturke apa, Mak? Ngaturke anggitane kinarta sabda almarhum sing lawas ora tau ditokke dening para kadang seniman budayawan. Gendhinge apa? Pelangi manisku. Pelangi manisku. Iki ana langgam sing elok banget perlu dipopulerke meneh, Nduk. Aja mung kreasi-kreasi tok sing lawas ya kudu diaturke ndak kelangan mutiara. Langgam pelangi manisku. Sing nembang sapa? Langgam ki nek ora sing tuwa ki ora pati marem, Nduk. Mula sakmene iki pesinden ki golek ana sing tuwek dhewe sing endi. Tak kira sing ireng kae kok, Mak. Oh iya. Sapa? Mbak Suratmi Jiteng Puspa Kajang. Dek, malah kaya ula. Jenenge kuwi kok ndek ben dijenengke Tutik ning malah Step. Bareng dijenengke Suratmi alias Mbak Jiteng iki waduh malah saiki nyambi juragan sayur lho, Nduk. Sing endi, Mak? Sing nganggo kacamata iki lho, Nduk. Jan kaya bulurah wurung. Monggo, Mbak Ratni. Monggo. Dipun bawani rumiyin. Sing bawa sapa? Tak golekke sing isih enom. Isih kuliah ana Univet Sukoharjo iki mahasiswa semester semester 3. Oh, Ngono, Oh, menika saking isi. Saka isi. Penggirangku 3 ki kuliah kabeh kok, Nduk. Sing jeneng Mas Mamut kuwi Univet. Iki Mas Panggah ki ana isi Solo. Lah siji kuwi Saka kuliah isin. Dadi malah ora sida kuliah. Mas Gomblo. Monggo Mas, dipun paringi bawa rumiyin, Mas. Mat-matan. Kini tung yu dokanoko Monggo. narep buka kang engat manis Iki asli cah Purwodadi, Nduk. Oh, ngono. Isih kuliah ning Solo. Terus melu aku Diopeni ya, Mak. Ya ngger nurut bakale dadi sarjana. Ini nek kerep mblayang karo goroh ya malah ngetengi wong. Ayo, aku nek omong ki apa eneke kok. Ya. Tandane tamben wano Aku
Aku ki nek nggawa bocah ki mesti ora elek rupane. Anu kene Mas, linggih ndur kene dadi ben dikenal masyarakat sing do rawuh, penonton sing padha rawuh ora mung pesinden tok. Nggih, penonton nggih. Lah nggih. Penggirong ki ya bagus-bagus kok. Lah iya. Nah, madhep rono Mas. Iki ya ngenteni aku rambute ya ngesleng iki. Aku wis pekewuh kok nduk arep gondrong karo anakku. Iya. Sabobote pisan. Elok ya, Mak. Mula aja do srei wong kabeh iki pinterane dhewe-dhewe. Iya. Dadi srana janjine nu lika Ya ning isi kok Mak, mulai ya ning laras gamelang pleng. Iki anu bawa ya pinter, nabuh ya elok. Wah. Tur ya bagus, tur ya agamis. Ora seneng mendem. Ngempret. Ayo. Atiku tansah entuk son sing jembeng ndur wah jan mat. Iya. Marang pelangiku manes. Penyanyiku namine sinten to, Mas? Kula Panggah, Pak. Apa yang mung panggah ngono tok? Panggah Rudita Mardiatmojo. Weh, daleme pundi? Kula asli saking Purwodadi, Grobogan. Kuliah wonten pundi, Mas? Wonten isi Surakarta, Pak. Semester pinten? Semester punjul. Kok semester kok punjul? Lah dereng rampung-rampung niki. Ya ditlateni. Nggih. Jurusane napa? Kula wonten seni karawitan. Wah, mulai ya pinter. Tepat-tepat. Nggih. Nek rampung ya aja terus ninggalke aku. Insyaallah mboten, Nek Mas. golek ragat melu aku, barang rampung kuliah terus tinggal gelanggang colong playu. Oh, Wah. mboten. Mboten. Ya, tenan matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih. Muga-muga cepak jodohmu rasa ado-ado ning Kanigara Sela kene wae. Iya. Monggo Bu Jriteng.
Balungane seru, Mas. Nah. Nah. Aja wedi nek pecah. Sip. Jaipong. Nah. Anakku yo nduk bocah ayu nggir limbuk. Iya, Mak. Kanugrahan sing tak tampa ora kaya bengi iki Sebabe sida ngambali sowan ana ngarsane Bapak Jiman sak keluarga. oh ana daleme Pak Jiman iki. Ingkang saperlu keluarga Bapak Sujiman kelawan para putra wayah ya kuwi syukuran nggone nampa putu nduk. Nampa putu. Sing keloro ya kuwi anakku wadon Bella Fania Naufalin Fikria Pamuji. Iya. Kuwi putra-putri sangka miyaning Roro Mbak Ayu Aridwi Pamuji kelawan Mbak Ambar Afiyah. Iya sing melu mengundang anggone bengi iki duwe gawe Pak Sujiman ora tanggung-tanggung, Mak. Oh, nampa putuhi padha karo nampa ganjaran saka Gusti Allah kok, Nduk. Ya aku mung nderek ndedonga lan memuji wayah Bella Fania Naufalin Fikria Pamuji mau dadi bocah ingkang solehah piguna tumrape nusa lan bangsa gedene nyang agama tansah bekti kulawan sudarma sakarone Allahumma amin ya rabbal alamin. Tobat. Ya kaya ngene nduk gelare ringgit purwa awake dhewe nek ora kliru wis kaping 3. Kaping 3. Malah idam-idamane Pak Sujiman iki pokoke ping 10 Mas Leng. Mbuh sok kapan-kapan meneh. Amin amin. Kula nggih namung ndedongaaken Pak Sujiman sak keluarga sak pangripun bancake keng wayah. Mugi Gusti Allah paring ridho pinaringan rahayu ring sambikala, gancar rezekine anak putu tansah pinaringan bagas waras donya lan akhirate Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Wajan elok Nduk. Aku salut karo warga masyarakat Pandemen Ringgit Cucal ing Laladan Kabupaten Medion. Ya kaya ngene iki mahargya marang pakeliran. Muga-muga ora luntur
Sapa meneh sing ora nglestareke ya mung kajaba awake dhewe. Mulih saka iku ya nduk sepisan maneh ngaturke penuwun marang Bapak Muspika sak jajaran, Bapak Kapolsek ingkang sekarang bantu dening Bapak Sujiman. Iya. Dasar iki barep pemilu kada, Mak. Pemilune wis rampung ya nduk, pilkadane wis rampung. Wis milih salah sawijining pemimpin, mula ayo guyub rukun bali gotong royong. Wis ana perlu padha dirembuk sing baku, warga masyarakat wis padha duwe songsong agung. Rak nggih ta? Mila monggo kedah kumpul guyub gotong royong. Kersanipun saya tentrem, saya maju, sejahtera damai nir ing sambe kala. Iya. Sing wis ya wis. Ning ya hebat lho Pak Sujiman iki wis jan piyayi kok dana driyah ora tanggung-tanggung. Malah anakku ki ya duwe keinginan kok, Mak. Piye? Anakku mbarep ki ya ngono. Ora kok mrada ki ora, Pak. Jingben menawi kula esih dadi nganten, sok nek dadi nganten terope mbok disuwunke sumbangan ka Pak Sujiman. Weh, ngono. Iya. Saka gandrung karo Pak Sujiman sing wis mula warga, dasare karo awake dhewe iki kaya dene renggang gula ki nebyur bulut. Nobat wong ya sedulure patemi kok, Nduk. Bu Sujiman Bu Sujiman kuwi tak sedulure melu aku ta. Wiwit perawan nganti omah-omah tak dadekke nganten. Oh, ngono. Wah, mula kok cedhak banget. Oh, kandhane kok, Ger. Rene serasa kok dadak hitung napa-napa pun borong Mas kula sae pun rampung. Nah, sesuk mung arek wassalam. Malah niki nggih dalu niki kula sak rencang malah menika Pak Sujiman kepareng mbok dipun jak Mas Amar mengke kula tak pengin nonton Mas Amar anak kula niku kepengin ngono. Iya, ya wis ben, Mak. Nggih, niki wonten layang wonten panggenan kula dumateng penonton ingkang wonten ngajeng dipun suwun lenggah kersanipun sami saged mirsani ingkang wonten wingking. Monggo. Setuju penonton? Nggih, monggo pareng pados lenggah piyambak-piyambak. Iya, dasare terang. Wah, kaya pasar malam tiban ya nduk tak dongake para bakul-bakul sing tewajuh lan sing temen nggone padha sesadeyan tak dongake bisa laris. Bisa entuk bebaden kanggo nyukupi gula warga. Ya. Iki pesinden cacahe ana 4 gawanku saka Solo. Sing siji lengganan, Mak. Iki ya lengganane Pak Sujiman sing ora tau keri. Iya. Sing mepet ndebok kuwi. Kuwi anyaran, Nduk, tunape warga Sleng Group. Kuwi asli cah Dayak ana ing Kalimantan Tengah kono. Kalimantan Tengah. Jenenge Mbak Ayu Solekah. Solekah. Kuwi asli saka Dayak. Asli saka Dayak. Terus sing siji kuwi Mbak Priatiningsih. Kuwi wis metu ning nggon sidine Pak Sujiman sing muter turut kampung. Lah nek Jiteng kuwi genah sugi aku. Ora sugihan jare tumbal, Mak. Aja ah. Wiwit aku ajar mayang nganti aku duwe anak ya kuwi nduk sindenku. Oh, kuwi nek tak tinggal prahara, Ger. Ngono. Nek ben ki kurang sajen iki kena ndleming sewengi. Bareng dikek induk-induk terus eling kula Ratni, Mas. Sijine meneh, kae Mbak Nanda Sulastri kae ya anyar saka Bantul Ngayogja. Wah. Lah lek li siji iki, mbuh iki. Iki pesinden apa gali iki? Lah iya. Wilujeng ndalu Mbak Ayu. Monggo mriki pinarak jumeneng mboten napa-napa. Wah. Iki jare lara mau ki nggawa infus tekan kene tak kon nyopot. Ngadeke yu ora apa-apa yu. Kula to niki. Nah iya lho karo sapa lho. Mosok pangling karo Mariono. Lho. Niki Mariono ketemu karo sobatan lawasmu.
Nggih niki wau gara-gara Mas Mariono kula ya nusul mriki lara-lara weteng kula niki ya tetep nekat niku gara-gara Mas Mariono niki. Nah. Mula kene ra karya usaha apa nganti tekan kene iki. Nggih, nyuwun pangapunten gandeng menika dipun relay saking RRI Stasiun Pemancar Kabupaten Madiun. Menika SMS mawon sampe ngantos miss call. Wah, monggo SMS mawon. Menika lumantar operator nomor HP sampun wonten mriku. Iya. Monggo. Monggo Mbak, ngadeg kok Mbak. Mariono ben rada lega. Piye infuse wis diuculi? Pun niki wau pun tak Piye? Iso nyopot ora? nyuwun sewu yu Cangi. Mlenuke kaya ngono iso lara lho. Wong laran iki sing apa genah waras wiris awake ya sehat ngono kok. Lho, sejatosipun ingkang sakit niku adik kula sanes kula yu Cangi. Oh, adimu to. Nggih. Oh, Mariono, ayo ngadeg dhewe Mariono. Kula niku lak kembar ngoten lho. Nggih padha kaya kula namine Menu. Kula Menik, adik kula Menu. Oh, sing lara menuke. Nggih. Oh. Menike ora lara. Mboten nek kula sehat. Oh, bosok kupinge Mariono. Sing Marani lara. Mas Mariono niku mboten iso niteni to. Lah ya Menik menik niku pun kandha Menik karo Menuk niku rupane ya padha, dedeke ya padha, ming kulitane Mas. Nek aku rada putih. Nah. Nek adikku Menukku kuwi ireng. Nah. Oh. Niku madukani, Mbak. Kula saestu lho, kula mireng namung sing Mariono. Iki lara ora iso teka ngoten niku. Nggih niku sing lara niku asline nggih Menuk kula niku. Oh, lah Mboten kula nek kula alhamdulillah sehat. Pak Jiman ya keluri informasi. Sing lara ki Menuk. Nggih. Sugeng Menika. dalu yu Cangi. Nggih. Sugeng pepanggihan malih kalian Mas Dalang Warsena Sleng. Anjir, Sing biyen tau ning alun-alun kidul bareng. ngaten nggih. Iya, aku cek kelingan kok, Mbak. Kelingan pundi? Lho kelingan pun tau tepung karo sampeyan mergo lumantar Mariono ling Bunang nika. Oh, nggih. Pas kula sik tetek teng alun-alun kidul nika nggih. Napa? Tetek Kok teklek? ider. Kok ider. Mboten pas penyan dados pemain ketoprak gabungan kalih kula nika lho. Kok teklek lah. Menuke apa ya golek teklek? Nika Menuk nika sing noprak nika. Oh, nek penyan mboten noprak. Mboten kula niku teng Alkit ya ming ider ngoten niku. Pangapunten ya Cangi niki. Nggih. Sangket wau kok ngomong Menuk kok diguyu gak ngodarani ngomong apa ngoten. Mboten pun kersane sing guyu niku rak mung mergo pikirane reget-reget niku. Ulange Mas Mariono ki ya guyu wae ngono ketoke ora tau salat kuwi. Wow, ngarani kok pas. Lah nggih. Oh, niku mboten kenal agama kok. Lah nggih lah asosiasine niku kok ketoke niku. Nah, pun mang Leres ngoten lho yu Cangi. niku mangkandhane wit kenal sampean kumpul sampean dereng berubah. Nggih ngoten niku mawon melu kula nggih. Lah nggih to Jan Bas. Niku wau pun curhat kok pun sharing kalih kula. Ora sharing, sharing kok sharing. Oh mboten sharing ngoten to. Ora sharing iki kentir kok. Oh. Anje menika Cobi Mbak, menyang pirsani penonton dalu niki pun. wah kula niku pun mboten kaget melih. Mriki niku Pak Jiman niku aja meneh kok niki ngundang dalang kondang kawentar nggih. Wong mriki Pak Jiman niku ngundang dalang pagebluk sing delok nggih. Ra umum niki napa melih pun dalang kondang kawentar. Jan sing mirsani niku ya ampun niki sopan ibu-ibu bapak-bapak luwenggah teng mriki. Nggih. Enek sing metrotok barang. Bu, rada dingkupne ngoten lho. Metotok ora apa-apa nganggo kathok dawa kok dingkupke piye golek nggon sing penak kok. Ngapa nggih to? Meniku mek ditutupi jarik ngoten iki. Ya mbong kula mboten ngerti kula ngerti kula anu wayang karo kelir kok. Oh ngoten.
Nggih niki namung saged ndonga kagem wursanipun keluarga Bapak Jiman. Nggih. Mugi-mugi menika oleh kagungan wayah. Wayahe asmane sinten Yucange? Bella Fania Naufalin Fikria Pamuji. Yuh jenenge angel e. Itu harus jeneng sampean mung menik. Oh, menik menapik to. Nggih, apike pripun? Menik asmara kulina dimangsa sinten mawon nek kersa monggo. Termasuk Mariono. Lho, kula ya sedekah lho ya Cangi. Sedekah pripun? Lah niki nyuwun sewu nek Pak Jiman niku sugih bondo, nggih to. Mulane sedekah kono-kono disedekahi. Nggih. Kula ya ora kalah karo Pak Jiman, kula ya pengen sedekah. Ning kula niku bondo ra gablek-gablek kuwi ming raga. Dadi ya ragaku tak sedekahne sapa sing gelem. Tegese raga niku le nyambut gawe rumagang wonten to Mbak nggih to? Lah nggih. Mariono ki terus gage-gage ae. Ora cetha. Menika Mbak Menik, menika para penonton sedaya ingkang sami rawuh, menika ingkang ngajari kula nek kula pas pinuju main ketoprak nggih niki piyayine. Kula nggih kemutan. Napa nggih ta? Halah sok nglali lho. Kula dhisik nek ajar toprak ya Mas Mar ya. Jek jaman dhisik tumpakane abang ya mobil abang ke ya top abang ke ya. Hartop. Alah hartop abang ke gaene njiwiti pupuku lho ya Mas ya. Saiki kok gak njiwiti to. Aduh. Senengane kok obong-obong. Mbak. Oh, enten putrane to? Mbak enten mboten napa-napa niki malah sak anak bojo kula niku kan beto dawuh Pak Sujiman kalian Sibu kok. Pun pokoknya sak keluarga kedah dipun boyong mriku sedaya lho Mas Leng nggih. Oh, berarti garwane jenengan ki pomone ngoten ya wis napa dawa ususe nggih. Jarene bojo dalang ki nek ra dawa ususe ngoten niku ndak bolak-balik padu. Niku nggih mung pengaran-aran dawa ususe niku. Lho niki tenan lho. Mboten. Siji bojo dalang, loro bojo sinden niku mesti cendak ususe. Lah kok ngoten? Ah, sampean ki dadak takon sampean nglakoni ngono ya. Sok etok-etok takon. Mbak, nggih. Niki kathah sanget SMS dalu niki ingkang lumantar SAHP, Mbak. Nggih. Assalamualaikum, nyuwun lagon Jambu Alas, Pak. Pendengar saking Jeruk Gulung. Tertanda singgih matur sembah nuwun. Oh nggih. Assalamualaikum Pak Sleng. Nah, kula fan berat, kula Mas Musodi ing Lampung. RRI Madiun saking Lampung jan jos. Nyuwun langgam caping gunung. Oh nggih. Nggih, menika matur sembah nuwun menawi badhe SMS dipun sebataken asma kalian saking pundi. Kersanipun warga ingkang sami rawuh menika inggih saged tepang dhateng para pandemen inggih cucal lumantar RRI Stasiun Pemancar Kabupaten Madiun. Monggo Mbak, menika wonten pundutan, menika caping gunung. Menawi kepareng ya Cangi, menika wau tasih wonten Mas Ali. Mas Ali. Nggih. Oh nggih, pundi Mas Ali? Ngoni-ngoni Pak Jiman jian. Oh nggih, nggih, kula nggih kelingan. Ayo. Ali metu diiringi apa, Cok? Napa Mbak biasanya? Oh malah. Oh iya. Lah ning kono napa riyokan? Mboten. Napa? Anu mawon tahlilan ya, Pak. Sampeyan ki sia-sia lho. Lho, lah biasane nek dagelan metu ngoten niku lak napa? Godril, serapat ngoten to. Oh niki dagelan lain dari yang lain. Oh. La ilaha illallah. Ha ilah la ilallah. Muhammadur Rasulullah. Mbak. Kowe mesake ah. Oh, lagu liyane pirang-pirang kok. Yo, Coh, dikeki riak ponorogan, Coh.
boyoke lara. Nggonmu ki ning kene lho. Nah, wah, waroke wis dadi iki. Iki riyoke wis dadi. Nalon aja nglangkai gong. Nah. Kowe kok nganti nglangkai gamelan ora iso nguyuh seminggu kok. Suwe men. Lho, lah niku dosa ngoten lho ngendikane niku nek gong dilangkai. Kono. Alamate kleru. Rene. Duh, mbok dituntun tok niku mantuntun Dik. Gusti Allah. Enek warok kok matane PC. Pangapunten lho ya Cange. Mboten apa-apa. Anu. Kebablasan Atret. Kundur. Kundur. Kok apa? Kundur niku mlaku mundur. Oh, mlaku mundur. Jurep. Disiapne budak. Rono jurep. Ya ora nek siap-siap ana jurep ya. Jurep, maju ngarep. Oh. Wong jurep kok. Agah kowe nek dijak omong kok sakarepmu dhewe males aku. Gelo. Wis pencak gelo maroke. Mas Leng. Pripun, Mas? Kula dereng dikenalne kaya Mas Panggah wae lho. Lah ya dikenalke. Lah wong yo sampean tak ati kenalan dhewe ben kaya saya marem ta. Niki kula cepote rumiyin. Nggih, monggo. Aduh. Kayak kaget. Iya ditekoni kono no. Asmane sinten, Mas? Kula. Nggih. Nami kula Mas Ali Syukur Santoso bin Sabudi bin Wirsalimun. Jeneng kok bin kabeh. Bin niku anake maksude niku. Apane Bintari? Kancaku. Dalemipun pundi? Kula saking Jalan Pajang lor rel sepur cedhake lapangan Kelurahan Winongo. Oh, pun krama napa dereng? Sakmenika sampun. Oh, sih kuliah Wonten UII. Weh, UI pundi? Apa wi universitas apa wi UI? Universitas Islam Indonesia. Aku padha Mas Panggah lho ngenyek. Kowe njaba wong Islam. Kowe yo salat. Salat. Jurusane pendidikan agama Islam tarbiyah. Tenan Pak Sleng kula mboten ngapusi lho. Mboten napa-napa. Ring mboten tutuk. Oh, dadi mung mlebu tok terus metu. Nggih. Mboten napa-napa nggih baleni le kuliah meneh. Terus ketu Surabi niku wau. Oh, nggih. Terus golek upa terus ning ngisor terop sampai seprene. Sing penting lancar. Nggih niku kula syukuri. Ora tutuk kok dipamerne to, Li. Lah Mas Panggah ya dipamerne aku ya pamer. Lah Mas Panggah kan tetep ning urung lulus ngono. Ya padha. Kaya ya anakku lho pinter. Tak rungok-rungokne Mas Panggah urung lulus, aku ya urung lulus kok. Nggih, mboten Iki apa. Alhamdulillah yo cange anak kula niku pinter sekolah niku teng farmasi. Pintere nyapa? Farmasi niku nggawe obat-obatan. Nggih. Ya niku nggawe obat gendar, obat puli niku anak kula. Masa nek farmasi obat-obatan ngono kuwi to? Heeh. Oh, aku lagi ngerti. Obat puli barang. Iya. Iso gawe kerupuk no berarti. Lah iya. Iso. Iso. Kerupuk upil, kerupuk gombal. Nek gonanku ki wong berpendidikan kabeh kok. Bojoku ya ning perhubungan. Apa? Ya ngubungne kulkas, tremos ning digadekne. Yo gak maklar. Gak nggo main. Sumpah wi tenan wi. Kreatif Mbak Meni. Profesional kok. Kreatif. Nggih, alhamdulillah. Mbak. Lah ning kula niku susah yu cange. Pripun? Piye nek? Bojoku perhubungan, anakku ning farmasi. Terus kono. Kula niku karep kula niku ya usaha. Usaha pripun? Usaha salon, potong rambut. Terus? Omah kula niku sumpek, kula teng prapatan enten waru to. Nggih. Kula ngedekne teng mriku, kula tulisi. Nggih. Potong rambut ngisor waru. Weh. Sesuk ngoten kula digawa polisi yo cange. Lah kok iso? Mbak Meni, kowe pelecehan delon salonmu kae kepiye? Karepmu piye potong rambut piye ngoten? Karo Pak Polisi niku kula. Kula nginguk neh ning salon isuk-isuk. Lah kok warune niku karo cah cilik tulisan waru niku dilangi. Terus? Iya niku karek potong rambut ngisor. Warune dilai. Lah semenane polisi to. Aja mbok wilai to. Mula kabeh niku kudu manut aturan.
Mboten enten kok pemerintah menika menyengsarakan rakyat mboten enten, tapi pemerintah ingin memakmurkan rakyat sesuai dengan kemampuan pemerintah. Lho niku. Oh, ngaten nggih. Mula kudu sesuai. Oh, iki tanah dienggo apa? Nek trotoar iki dienggo mlaku cah sekolah, dienggo jalan kaki, ya aja dienggo dodol. Mula disesuaikan dengan tata ruang kota, kabupaten setempat. Oh, dadi nggih kudu manut. Lah niki perlu kesadaran warga masyarakat. Sanadyan to memang usaha untuk mencari rezeki nanging nganggo aturan tata kota. Tata kotane ben iso resik, masyarakat hidup sehat, bisa teratur sehingga masyarakat bisa sejahtera, damai sesuai dengan potensi kabupaten Madiun. Oh, amin. Sukses untuk Madiun. Nah, nggih ta. Anjir niki Madiun niku sakniki ya wis maju jan. Nggih. Alun-alun niku dhisik bakul niku ting telecek ra karo-karuan. Alhamdulillah niki sedaya asongan kena diatur. Nggih. Dadi teratur sing golek rezeki ya malah tambah akeh tapi wis tertib. Nah, berubahke wis rapi kabeh. nggih. Mbak, niki tak senani nggih. Mesake saking RRI sing niki enten pundutan. Kathah sanget niki sadherenge atur pendutan menika langkung rumiyin. Menika wonten gending pepeling. Lah niki gandeng studio mini saking RRI nggih Obiven niku enten piyayi sing pegawai utawi karyawan RRI asmani Mas Dwi Atmoko. Nggih. Nah, menika nggih pinter dadi wiraswara. Tur nggih sering ngisi ten acara RRI. Lah niki disuwun bawa diaturi minggah panggung sak putrane. Nggih, putrane kalih Mbak Nadia kalih Mas Atma, monggo. Oh ngeten. Diaturi manggung pindah manggung, Mbak. Nggih, monggo Mas Dwi. Mas Dwi. Nggih, Mas Dwi Atmoko. Monggo katuran tindak wonten ing panggung. Nggih, mengki rak minggah dipun timbali mau dipun aturi. Monggo Mas Dwi. Monggo Mas Dwi. Nggih, Monggo mentara manca. Duduk. Ngapal gaweane. Ayo Mbak, terus Mbak. Monggo. Ya Mas, ya Mas. Rama Timun. Tuk. Mas Dwi monggo jumeneng. Tok jen tak jen. Sekali lagi selamat malam untuk semua monitor RRI Stasiun Pemancar Kabupaten Madiun yang malam ini bisa menerima langsung siaran dari rumah Bapak Sujiman. Monggo Mas Dwi. Anjen nyuwun sewu, Pak. Jumeneng mawon. Jumeneng mawon. Nggih. Aku yo melu lungguh lho mare Mas. Nah iya. Duwe lungguh ya. Monggo. Radi maju monggo Mas. Bebas mawon. Matur nuwun Mbak Cangi kan Mbak Imbu. Nggih. Nggih. Janipun kula niku wau nembe gulunge kabel lho Mas. Mboten pun sae kok dadi digulungi. Nggih. Nyuwun sewu putrane pundi Mas Dwi? Menika ngang nembe ngadep kendang. Foto klambi ijo iki lho Mbak Meni. Kelas pinten niku Mas? Wis toto. Niku nembe kelas SMP kelas kalih Mas. Padha karo Amar. Kelas loro SMP. Lah sing putri pundi? Niki wau mungkin usul. Nggih, duka kok dereng munggah. Nggih, mungkin usul lho Mas. Menika. Nika putrane. Oh, sampun. Nggih. Lali to karo anake wedok ya ning kono gowo Lah ngoten iki lho. Piyai kakung niku lho. Karo anake kok meh lali. Marga ususe mboten sambung kali pake. Nek buke tetep kulino. Sambung. Nggih. Nuwun sewu menika wau jumbuh kalian panuwun Pak Mbak Sangi nggih. Menapa kala wau? Pepeling. Oh, pepeling. Nggih. Pepeling. Menika pepeling menika anggitanipun Pak D Haji Anom Surata. Populer ning Jawa Timur monggo. Nggih. Biasanipun menawi pepeling menika bawanipun dendang gula nggih Mbak Cangi. Nggih, monggo sak kersa. Nggih. Nuwun sewu pangapunten. Monggo Dik, tindak mriki Dik. Nggih. Monggo. Niki putrine iki kelas pinten Mas?
Niku kelas kalih SMA. Weh, niki namung putra didik, Mas. Mboten napa-napa. Putra didik wonten sanggar. Niki kelas loro SMA. Nggih, niki wonten sanggar. Bedodong sementen iki. Nggih. Ya kuwi delondonge Mas Dwi. Anu Mas. Bocah kok. Setelepon putra didik, Mbak. Kula kan gadah sanggar. Lah menika wonten sanggar. Anak didik sanggar. Anak didik sanggar. Oh, niki. Nggih. Oh, kula wasani nek putrane jenengan dhewe kok bedodong sakmene. Lah sing asli nika Kang Endang. Oh, nggih. Oh, sing asli sing ngendang niku. Nek niku patut mergo cilik kaya cuthik mie niku. Oh, nggih. Durung kok yo. Niku pancen nurun bapake kok, Mas. Bapake soalnya cuthike nggih cilik. Lah iya. Monggo Mas. Nggih. Rukun Islam Pak Jiman ngersakaken dipalaraken Mas. Oh nggih saged. Monggo. Dipun wangsuli. Nggih kula wangsuli mulih. Rukun Islam kang maupun niki ketindakno mring prasasama aja nganti ditinggalke. Rukun Islamku niku sahadate kang angka siji loro salat dekan telu Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Tepuk tangan penonton kagem Mas Duyat Moko, karyawan RRI Madiun. Nggih. Menika kathah sanget Mas SMS ingkang lebet dhateng HP kula. Menika inggih sampun kula informasiaken Mas. Nggih. Mboten ngemungaken luar Jawi Mas, luar negeri saged. Alhamdulillah. Saged diakses lumantar audio streaming. Oh, lumantar streaming www.rrimadiun.net menika mangke. www.rrimadiun.net. Oh nggih. Saged nggih. Matur sembah nuwun. Pepeling nggih Mas ditepun tenggani putra didikipun Mas. Nggih, pun kula rantos. Naminipun sinten, Dik? Nadia. Kelas pinten wau? Kelas 2. Kelas kalih. Iya, kalih. SMA pundi? SMA Negeri 2 Madiun. 2 Madiun. Putrane sinten? Pak Dodi. Pak Dodi, ibuke sinten? Bu Retno. Bu Retno. Dalemipun? Jalan Slamet Riyadi. Weh. Ampun kesupen ajar basa Jawi nggih, Dik? Nggih, kula titip nggih. Ampun kalah kalih piyayi wonten Londo. Lair wonten Belanda, nek ten jero omah niku ngangge basa Jawa. Nek metu saking omah niku ngangge basa Londo. Nggih ta? Nggih. Matur kalih Pak Guru. Bu, mbok dipun wontenaken mulak muatan lokal basa Jawa, nggih ta?
Nggih, penonton setuju nggih? Nggih. Jadi kita jangan kehilangan karakter. Janipun ngeten, Pak. Kula mumpung niki disiarke RRI langsung nggih. Sebetulnya saya menginginkan kembalikan anak didik ajaran Ki Hajar Dewantara. Kalau Indonesia tidak kembali ajaran Ki Hajar Dewantara, Indonesia tidak mempunyai bangsa yang berkarakter. Oh niku. Nggih, silakan Popeling, ayo Mas. Seru. Hey. Hey, hey. Tepuk tangan penonton, kagem anak kita Nadia. Nggih. Ngeten, matur suwun, Mbak. Kelas kali SMA nggih? Nggih. SMA niku pun gratis toh? Sekolah gratis pun? Dereng.
Dereng nggih. Nggih, niki kenang-kenang saking Pak Sleng nggih. Nah, sing ngendang ini maju ngendang. Yo, sing ngendang. Monggo mriki riyen, Pak, sing ngendang, sing ngendang, kene sisan. Nah. Ayo, Mas. Niki King Pak Sleng nggih. Nah. Oh, nggih tuku anu nggih, buku nggih. Waduh, itu. Kalah lemu aku nggih. Niki nggih. Nggih, Mas. Mas sinten Mas Atma nggih. Nggih. Cek kula tak anu nyuwun ngambil miki, jombe nek tak takonani siji-siji ndang. Nah, aku seneng anggere nek bocah-bocah gelem sinau nyang kerawitan. Sok nek gedhe ajeng dadi napa sampean Mas Atma? Madhep mriko. Nah. Sok nek cita-citane pengen dadi napa? Ali iki kowe aja macem-macem lho iki. Bagiane dhewe-dhewe. Insyaallah polisi. Insyaallah polisi. Wah, mulia sekali. Sebagai polisi adalah mempertahankan NKRI, ngayomi masyarakat, membawa ketertiban dan keamanan. Luar biasa. Nggih. Polisi niku sae lho. Napa? Polisi niku sae. Kok ngerti piye? Cita-citamu apa? Sukses. Muat tinggulap keringet. Ora nggih. Sampeyan lek ngajar ngendang wis pirang sasi, pirang tahun? Kelas pinten? Kelas kawan. Sekawan SD. SD pundi? SD Kanigoro 3. Luar biasa, tepuk tangan untuk SD Kanigoro 3. Dasarnya sudah ada. Inilah pendidikan dasar yang saya harapkan. Diperkenalkan kesenian kita dulu, baru seni yang lain. Kalau pemerintah salah kebijakan, akhirnya kita akan kehilangan karakter dan akan kehilangan akar budaya kita sebagai bangsa yang adiluhung, derajat yang kuat karena budaya kita. Tepuk tangan untuk anak kita Atma. Luar biasa. Nek Mbak Nadia, ayo Mbak, itu ambil mic-nya. Icik malu-malu iki. Wah, nek Pak Sleng kerep ning Medion sampean tetep tak kon dadi bintang tamu terus sampean. Lah niki kaya kula malu-malu ngoten niku. Kula niku ya isinan ngoten niku. Malu-maluin. Hati kecil kita meraih bintang untuk suatu cita-cita mau jadi apa? Pegawai perpajakan. Luar biasa, tapi saya harapkan pajak untuk kemakmuran rakyat, bukan untuk kemakmuran pribadi. Nggih ta? Kok iso nembang niku sing ngajari sinten? Sinten? Saking Sanggar. Saking Sanggar. Sanggaripun Pak nggih, Pak Dwi nggih. Nggih. Pun pinten sasi ten Sanggar? Ada berapa bulan? Kesupen. Saya titip Pak, mohon untuk anak-anak seperti ini ditampung dan saya percaya jikalau kita dikenalkan pada budaya kita, punya karakter yang luar biasa, dia mempunyai budi luhur yang sangat kita cita-citakan untuk penerus kita yang berbudi luhur. Inilah melalui budaya kita. Tepuk tangan untuk Sanggar Pak Dwi. Matur sembah nuwun. Monggo Mbak. Waduh, ada kata-kata lagi silahkan yang perlu disampaikan Pak Dwi mumpung ini kita temu masyarakat. Saya titip juga Mas Dwi. Tolong disampaikan Bapak Bupati nggih mriki. Menika tumut kota Mas. Oh, Bapak Kota. Wali Kota nggih. Iya, Wali Kota. Mohon kebijakan Bapak Wali Kota, mohon mulok ini di frekuensinya dipertambah untuk kesenian ini, Mas. Lebih-lebih ini ada pencanangan Pak Sleng tahun 2014. Ini adalah tahun budaya. Ya, tahun budaya. Mudah-mudahan nanti dari anak-anak yang seusia dini, mungkin dari PAUD, PADU, sampai perguruan tinggi akan dikenalkan satu buah ricikan gamelan. Luar biasa. Jangan hanya gamelan, termasuk wayang. Termasuk wayang. Dan juga sudah diadakan intinya adalah wayang masuk sekolah. Wah, yang kemarin sudah dimulai SMP 4. Sudah menggelarkan murid-muridnya sendiri, penabuhnya juga murid, dalangnya juga murid, waranggononya juga murid. Tepuk tangan, luar biasa. Hebat. Bapak Wali Kota, mohon terima kasih atas kebijakan tahun budaya nggih. Tahun budaya. Nggih, matur sembah nuwun. Sayang kula dereng kenal Pak Wali Kota nih. Jadi kula mau titip panjenengan. Nggih, matur nuwun mangke kula aturaken. Nggih, matur nuwun. Sakniki mboten afdol nek sing nyumbang namung Sanggar. Sing kagungan terop Pak Jimat sing digawe ya kudu nyumbang. Niki wau 6 wulan kepengker sampun telepon ning kula Mas yo lali dirile ngoten. Nggih. Kantun 3 dinten bingung malih Mas ijine urung metu lho. Nggih, kula mengucapkan terima kasih nggih to kali Bapak Muspika, nggih, kalian sedaya para bapak-bapak, pamangku adat lan pamangku
pemerintahan desa yang telah memberikan izin dan memberikan support pada Pak Sujiman dengan keluarganya. Monggo Pak Sujiman pinarak panggung aja nganti kalah karo anak didik sangat. Silakan, mana ibunya? Monggo Mbak. Aduh, lumayan. Ini ora kena nggo jajan tuku cepet lho ya. Ora entuk dienggo tuku apa tas lho ya. Jujur kalau Mbak Meni angger enten lare-lare seneng dateng kabudayan. Wah, kula pun napa melih enten kok bupati, gubernur napa wali kota seneng dateng pagelaran wayang kulit. Ibarat sirah kula nggo keset kula purun. Lho ngaten nggih. Nggih, menika amarga anggen kula nyengkuyung supaya ngrembakane kabudayan kita menika. Monggo Pak Sujiman. Winak panggung Pak Sujiman. Ya, Cok. Tuduk. Sujiman. Ayo, sindani Mbak Meni. Yo. Hai. Tok. Tok, den tak. Ah, niki lara lapane ditebus nalika nguni nggih, Pamadana Driyah. Penten empere. Iki piyantune sing ngunek-ngunekne kula sore wau. Kula seneni. Apa mbok kira ora kuat bayar awakmu? Nah, ngepel kok karo juragane terop saiki ora, wis sayang. Aduh, sayang sikilku didak. Nun sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasugengan dumateng para pinilgah kakung Sumawana Putri ing sedalu menika sampun kersa ngrawi ringgit wacucal ing panggenan kula mriki. Nggih. Nek rumiyin tiap wayangan Jawa ngeten nggih. Nggih. Niki kok dengaren mboten udan to, Mas? Meneng wae. Ngosik aja anu sik. Enek sing Pak Jiman ki nek wayangan udan kuwi persugihane saka udan jarine. Kula ngantek gumun padahal nek banyu iki kan penguripan ya, Mbak. Oh nggih. Lah kula kebutuhane menungso sing rasa dijoli apa-apa kuwi mung banyu kok. Kawula nyuwun pirsa dumateng jenengan taun ngarep wayangan melih mboten? Amin. Dalange sinten menonton? Dalange sinten? Oh, sleng. Sleng ngendikanipun sleng. Pancene karo Pak Jiman mau ning dhuwur aku pun sampean ajeng kula ngusak matine kok, Mas. Nun sewu, rikala-kala wau Pak Sleng ngendika belajar toprak kalian Mbak Menik ngaten nggih? Nggih. Kula niku sadangune panjenengan ngendika kemutan dhateng Gunung Kidul rikala jaman nemen-nemen kula belajar ketoprak ngaten, Pak. Oh, lah mula ya cedhak karo Mbak Menik. Lah nggih, Menik niku nek enten bujiman mboten wani nyedak. Nek mboten enten wis ngganyik mawon niki. Ngeten, kula badhe matur terus terang. Ciri khasipun masyarakat Gunung Kidul niku tak jauh berbeda kalih Wonogiri. Ngaten nggih. Siji, niku nek sugih ora sombong ora umuk, nek melarat ora ngemis. Oh, ngaten nggih. Lho, niku saestu. Nggih. Karakteripun wonten buku menika wonten keraton ngaten menika. Nggih. Ngeten Pak Sleng, kala mbiyen niku malah dalem menika nyapunten ngajeng. Nggih. Nun sewu, Mas badhe pinanggih bose. Nggih. Oh nun sewu Pak, bose nembe nembe medal. Kula nggih ngaten. Nggih. Lajeng ngaten panjenengan badhe kersa menapa to, Pak? Nggih. Mboten badhe pinanggih bose piyambak. Kula mlebet ngoco enten buke. Bu, apa aku nek dadi bos urung patut to, Bu? Pun. Mboten. Janipun patut purung, Mbak? Oh, mpun. Nek patute niku mpun patut to, Pak. Kok bos kok ora patut lho marang jenengan kok pas katokan ndek dadi. Nggih, dados ketok kontrang-kantring. Badhe nembang menapa, Pak? Nun sewu. Kala wau kawula menika kemutan jaman nom-noman kula badhe fragmen ketoprakan, Mas. Monggo. Nggih. Menika sutradaranipun kula piyambak rumiyin nggih. Mboten napa-napa. Jen. Nun sewu. Nanggap-nanggap dhewe. Nanggap dhewe. Tandangi dhewe. Ora masalah. Nuwun para kadang pitresna rinengga sagunging kahurmatan. Lho Mas Marek toprake rong main disiarne. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kula warga ketoprak samudra budaya saking Gunung Kidul Ngayogyakarta Handiningrat. Madhepe mriku, Pak. Ing dalu menika ketoprak samudra budaya badhe nedya pentas malih kanthi mbeberaken babat Banyuwangi Sri Tanjung Sida Peksa. Sri Tanjung diperkosa.
Ing dalu menika ingkang badhe ngayahi tugas Sri Tanjung kaasta dene Mbak Menik dalah Mbak Menuk. Nggih. Sida peksa nggih menika sederek kula Sujiman. Ya. Juru taman ali saking Winanga. Nggih. Sumangga kawula aturi hamirsani menggah lelampahan babat wanyu. Sri Tanjung. Tanjung. Diajeng garwanipun Kakang sing tak tresnani. Apik iki. Aku to. Kowe iki di Tanjung. Ora lho. Kowe aja ngetneri, aja ngetneri. Bu, nyilih Bapak Saidi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis putu kok arep cemburu. Ngoten nggih, rentuk cemburu nggih. Mboten. Katimbalan jawuh Kang Mas. Alah, cangkeme iki gebanteren kecedhakan. Cangkeme gebanteren. Rada adoh. Ora adoh. Ya ora ya nyedane masa mung sakilan kok dadak bantere ora umum. Niki rek kae niku toprake sing penontone niku wadoh. Wadoh ya bener. Niki niku mek horen tok. Iya. Kaya ning alun-alun gitu wae. Lah ngoten niku dadi horen dhuwur tok. Irih niki nggih. Iya, diajeng garwanipun Kakang sing trak tresnani diajeng. Katimbalan. Kurang banter. Kuwi jenenge kaya wong kencan to, Nik. Ya rada banter sithik nang macak. Dawade kaya bar bajutan. Iki engko cangkemku tak suwek lho. Kok ora bener meneh kurang banter niku. Diajeng garwanipun Kakang sing tak tresnani diajeng. Katimbalan dawuh Kang Mas Sujiman. Kang Mas Sida Paksa. Diajeng garwanipun Kakang sak suwene aku diutus Kanjeng Ratu Kusila Hadikrama ana ing Gambang dalem apa ya padha apik diajeng. Penget Kang Mas. Sik apa ki, Mang? Sik gah. Iki di RRI Madiun lho. Dirile sak Indonesia sak dunia lho. Kok kuwi Mang Sulamu piye? Kahanan ing Taman Sari kepiye ngoten lho. Penget Kang Mas. Kuwi aja dipedhot ya. Sae sanget Kang Mas. Oh, dadi muni apik banget ngoten gak oleh. Ya lene terus tak pedhot-pedhot iki. Nah, iki mula basa Jawane ra diajarke ya ndledek kaya iki. Iya. Mboten oleh ya. Oh, iya bali. Wis iki toprak bayarane kurang timbulan baleni wae. Diajeng garwanipun Kakang Sri Tanjung sing tak tresnani. Katimbalan dawuh Kang Mas. Kepriye pawarta ing kaputren sakdangune pun Kakang diutus karo Ratu Gusti Kusila Hadikrama apa ya padha apik sing kaputren diajeng garwanipun Kakang sing ayu dhewe. Nek muni pik tak gekrek kok kene kowe. Niki drama kok. Iya. Kang Mas. Piye Dias? Sedaya menika waulah cinawi mboten wonten alangan setunggal menapa. Sedaya para emban para ceti kantun nyadong dawuh kemawon Kang Mas. Ngono diajeng garwanipun Kakang. Inci Kang Mas. Ketoke wis wayahe ngloloh nek ngene iki. Ngloloh ya apa pitik? Ane Sida Paksa kok ngloloh piye? Ananging aku mireng saka laporaning telik taman sing nyambut gawe ana tetamanan seliranmu gonjak karo Ratu Gusti Musila Hadikrama. Ayo, kowe sing tumbak cucukan iki ayo. Kowe juru taman. Ayo juru tamane kowe. Gai. Juru taman coba mrene ya. Nggih. Wonten menapa Pak Di? Seliranmu matur. Ora Sida Paksa kok Pak De iki lho. Pak De mangku mbokmu apa? Ayo. Manut laporanmu giniya Kanjeng Gustimu gonjak karo Ratu Gustimu Musila Hadikrama apa ya bener? Nggih leres. Yo. Bener. Ayu rupamu manis esemu. Tapi sedeng nindakake saka nalisir saka bebener. Picek mblek ta ora? Sri Tanjung sing tak tresnani picek blek mung siji
ganteling atiku ya mung panjenengan. Aneng kena apa sliranmu cidra ing janji sampai gonjak karo Ratu Gustimu Silahadi Krama. Isile nunggu ngekrek le wedok. Duka ingkang kathah Kang Mas. Iya tak tenanan sik to. Aja gatekne dalange. Aku ora percaya marang lambimu wong wedok ayu rupamu kendho kamel. Sadurunge aku tega merjaya karo sliranmu, awakmu janji yen bener. Nuwun apa yen ora bener ana apa? Kang Mas. Iya piye? Saestu kula mboten setting. Kula mboten selingkuh, kula mboten demenan, Kang Mas. Gombal. Aku ora percaya kadung loro atiku diajeng garwaning popapang. Gandulan kunci kontak. Gandulan kunci kontak. Iki minta ampun ngono lho, Mas. Nek ora minta ampun ora gelek-gelek kaya ngono kuwi. Ora bisa. Aku percaya karo laporane Telik Sandi juru taman sing matur marang sliranku. Kini menapa panjenengan mboten daharatur kula, Kang Mas. Malira sida nesu. Aku tetep ora percaya, aku percaya awakmu. Kang Mas. Menawi atuh panjenengan mboten daharatur kula, Kang Mas. Coba kaya apa? Kula lila panjenengan percaya, Kang Mas. Iya, piye? Nanging kula anggadhahi paweling. Apa pelinganmu? Menawi atuh mangke kula panjenengan percaya lutira kula anggondo arum. Iya. Kula mboten tumindak sedhek. Iya, bener. Kosok wangsulipun menawi atuh mangke lutira kula anggondo bacen. Menika mertandani bibar tanggal, Kang. Nyilih hari teli. Hei para rakyatku ing Sukodana kabeh. Nggih. Ora ana kang tega merjaya marang bojone dhewe tan kena patih sida peksa. Nanging aku duwe bojo ayu rupane manis eseme nanging kendho kembene aku wis ora percaya meneh timbang aku nyawang sliranmu. Mati awakmu. Tok. Urung dipateni kok mati. Lah pucuke rong nyenggol lho. Putuke urung mudhak. Ha dicenggalke pucuke. Ya dikujusne ngoten lho. Cobrene ulek-ulek. Hei rakyatku ing Sukodana kabeh. Ora ana kang tega merjaya marang bojone dhewe tan kena patih sida peksa. Diajeng garwaning pun Kakang. Kula Kang Mas. Nyuwuna pangestu minta ampun karo Gusti Allah yen sliranmu ora bener-bener ora nglakoni. Ananging aku wis ora tega tenen karo atiku sing mbok piloro ngantek saprene. Bujiman aja mirenge ning mburi. Ora disoting delok TV no. Oh iya kek. Kula lila Kang Mas. Awit kula mboten tumindak saestu. Ngono diajeng. Aku wis ora percaya karo siliranmu diajeng lara atiku. Kang Mas. Atiku lara tenan ing dina iki tok. Tok. Saiki kurang siji kethoprake. Piye? Ben genep, ayo Mariono dadi guna wicara. Ayo Mariono. Ayo. Wah, ora gelem ora tak kei amplop kowe. Ayo munggah. Ayo. Guna wicara, ayo wis ora. Tok. Rawani diajeng garwaning pun Kakang Sri Tanjung sing tak mati kowe iki mati. Meneng wae. Aku mati. Aja ngomong nik. Nun. Aja ngomong nek. Golek enggon. Ora nek wong mati kok golek enggon ya tak tibane. Oh tak
nibane ngoten. Iya. Niba aja semende ya. Ya peneng wong ada kaya wong mati kok kaya arep wong nglairke. Diajeng garwaning pun Kakang Sri Tanjung sing tak tresnani. Enten apa? Aja nek mati ki meneng wae. Terus Sri Tanjung duwe pesen karo aku yen Gondowangi ateges ora salah. Nggih. Yen banyune Gondo Bacin berarti ora salah. Salah ngoten nggih. Nggih. Oh, ambune ternyata Wangi Sri Tanjung garwaning pun Kakang Diajeng. Kowe ora salah Diajeng. Wis kadung mati apa durung? Sentik-sentik. Sentik. Niki ternyata kadung diajar, kadung dipateni niku ora salah to? Ora salah berarti. Tuk. Oh, dadi niku Sido Pakso niku mek difitnah. Ya, kon dipitnah karo Silahati Krama. Sido Pakso? Nah, iki. Gunawicara. Sinuwun dalem. Meripatmu melek. Nesu ra nek mripat langsung matamu langsung ngono. Mas, aku kok gak dibayari. Oh, terserah. Iki ketoprak kok ora enek wong nesu kok mripatmu ora enek. Mboten enten nggih. Langsung matamu nek wani ngono ndang. Sido Pakso. Ayo, amplopmu ora matamu melek. Siwala kaci kok belok. Yo gak wani rene. Wis nanggap ditanu dhewe ya iki. Nggih. Sae. Kersanipun suasana anget ketingale kala. Niki upama Sido Paksone duduk kono ngoten. Genten wong aku mau ya diajar kok ya. Nah iya, barang sing dadi upama sing dadi Sido Pakso Mariono no piye? Tak hewek ngono kok. Nggih mekaten Pak Sleng. Matur nuwun sanget Pak Sujiman. Rikala semanten kalih ngarit ten pinggiring Bengawan belajar toprakan ngoten. Lah nggih. Nggih Pak, sedaya menika rekaosipun sampun dipun lampahi. Nggih. Gusti Allah menika Maha Adil, Gusti Allah Maha Uninga. Nggih. Panjenengan kesempatan kang sinedya para putra nggih gumrayah sageta lancar kados panjenengan ingipun sami angupati pangupa jiwa katenteman tuwin kamulyan tansah barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, mekaten kemawon kripik gedang kripik tela sedherek edang waton werata. Nggih. Kula nyuwun doa restu dumateng para pinenggah sedaya. Mugi-mugi tansah pinaringan selamat mboten wonten alangan napa terope laris. Amin. Tahun depan nanggap malih. Setuju? Setuju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, niki Pak Ciman mboten nyanyi to? Mboten. Ora. Pun ketoprak niku ketoprak iki nyanyi. Wah. Niki monggo Pak Singgih saking Lampung menekasaken langgam camping gunung. Oh nggih, langsung mawon nggih. Langsung monggo. Monggo, langsung langgamipun, Co. Dados Dek jaman campur sari nih Mas. Ya. Lolong. Nene oi.
matur sembah nuwun Mbak menika wonten malih saking Mas Musa saking Lampung. Nggih, kula nderek bingah menika sampun kula tampi SMS-nipun. Ugi sugeng dalu, Mbak Cangik kula widodho modot. Kentun atur dhateng keluarga teng Grogol. Mireng khusus Bapa Bandi kalian Katenu. Oh nggih. Ing matur nuwun nyuwun gending caping gunung sampun. Lajeng saking Agung Sela Kanigara nyuwun gending sinom. Oh nggih. Kagem sedaya warga ing Madiun pendengar RRI sekalian. Amin. Wilujeng dalu RRI kula koiri saking Kartoharjo Magetan nyuwun langgam. Oh nggih. Bismillah malih. Assalamualaikum sugeng dalu Bu Cangik kula Tarwaca Desa Pilangrejo penggemar wayang kulit ajeng nyuwun gending sambel kemangi. Nggih. Monggo sinom nyamat dados ya. No. So senggane sing cetha Mas. Oh. Senggane promosi ora apa-apa. Karya usaha jasa persewaan alat-alat pesta. Iya. Monggo. Ya. Ya ngono. Ya. Aring kudu sing peparing monggo iya ya, ayo, syuk. Ya, ya. Ngono ya ngono. Lah. Sip.
Terus oh lalu jangan ngesok jangan mepet ayo Nduk, iki mau sinom. Iya. Coba aku titip lelagon, Nduk. Lagune apa? Lelagon ya kuwi Pepakem Astabrata. Mergo nek ora dipopulerke bab Pepakem Astabrata lumantar lagu, mengko ndak ora tepung tumrape bocah-bocah saiki ya, Nduk. Iya. Iki tak rakit nganggo lelagon Astabrata. Heeh. Lagon Astabrata iki ben populer nyang masyarakat Kabupaten Madiun lan para pandemen inggih cucal sing mirengake lumantar RRI stasiun pemancar Kabupaten Madiun. Iya. Yo, iki lancaran Astabrata. Rampung lancaran Mas Samar ben munggah panggung, Mak. Heeh. Iki didhawuhi karo Pak Jiman le kowe. Iya. Mengko iki anu kok, Nduk. Nek mayang kaya mbahne mbiyen almarhum sapa? Mbah Diun. Bapakku ki kerep saka mayang yang Magetan terus Maos Pati, Kincang, Jiwan wis kabeh ki meh antri karo bapakku Suwargi anggere nek becak ana andhong utawa kereta ning omah Mbagor Njiwiding iki. Jeng pundi, Pak? Ini Pak Arjo Dalang. Keng pundi, Pak? Tamu ditakoni ngono. Keng Madiun. Madiun. Lah ndelalah kondangan ngger sopir becak tukang utawa Gusti Randong kuwi mesti ngeterke Pak Diun. Mbah Harjo enten tamu keng Madiun. Wah, saka kerep nganti diceluk Mbah Harjo Diun. Oh ngono. Cilikane Pak Dianom ning kidal kauman kono. Iya. Nah, saiki disambung aku. Dilongkas karo anakku. Iya. Mula monggo niki kula ngaturaken lelagon Pepakem Astabrata. Monggo.
pindho